kepetoking ayam wana samangke Koko Prabu kenging menapa Koko Prabu tedhak rawuh katemben pinanggih dhateng ing rayi malah kepara gumujing. Inggih estunipun ingkang raka menika mirengaken rebab Yayi. Ketingalipun kok nganyut-anyut. Inggih. Manggih Raharja Koko Prabu sesungkemipun ingkang rayi mugi kepareng kunjuk wonten ngandhap padha mawantu-wantu Koko Prabu. Wangsa smitaning ingsun bawur langgeng sinunggi datang awrat iki. Nuwun kula tampi Yayi mugi saged dadosaken daya mimah nuwuhaken rah daging kayuanan. Kula nuwun inggih mekaten. Kakangku Bagyo saprapamu. Ya Dimas Werkudara kaya ora ana rubeda. Kula nyaosaken sungkem pabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kaipe Janaka apa Kakang Tampa? Kula ngaturaken sungkem pabekti kula kunjuk Koko Prabu ingkang rayi sadewa kepareng nyaosaken sungkem pabekti kula kunjuk ya kembar tak tampa. Koko Prabu kados pundi Yayi? Anggen kula ngrantu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu prasasat kados ngentos sileming palwa gabus kumambanging sila item Koko Prabu niwang sasmitanipun taun langgeng. Yayi, estunipun kathah tanggal jabu ing neraka wonten negari Ndrawati. Temtunipun Yayi inggih uninga kalamun ingkang neraka menika inggih ngembani negari Ndrawati senadyan to minangka dados pengayoming para kadang Pandhawa. Mobile wonten semurandat lan lepatipun ingkang raka diagung pangaksama Yayi. Niate saguh dadi pengayom ora. Nek ora saguh tak golek pengayom liya. Lah rak tenan to. Wong kok senengane ngono lho. Saguh ya wis. Ning nek pamit aja dadak. Golek tukang slentem nganti bingung. Iya. Lah mergane apa? Anggur kaya wene iki jengkel mengko rak ming do diopahi Brambang. Ora. Injih Koko Prabu kepareng ingkang rayi menika badhe nyuwun priksa estunipun para putra-putra Pandhawa menika mboten wonten ingkang ketingal sedaya samya komplang aninggalaken wontenipun kasatriyan Koko Prabu. Kresna sinayeng manggelong mangruk mining cakra Baskara kumitraneng asta Tiwikramani roler sagunung mangeling ana duk winejang pinethik sang Padmanaba. Tatarita rikala semana eca nggenira sami wawan pangandikan kasaru swanipun Raden Antasena ing satawis damel kagiat para Pandhawa.
kok ngudung. Ya ngene wae. Aku jane sowan iki mau aja dianggep yen to aku ki cuman toko. Lagi wae para pepunden, para pinisepura rembugan, aku banjur teka lumebu ora taha-taha. Aku mung bakal matur nyuwun pangapura tumrap sak kabehing keluputanku marang para pepunden-pepunden kabeh amarga para putra-putra Pandhawa kuwi padha ninggal marang kewajiban esting ning arah aku kuwi kepengin mangerteni tenan sak nyatane negara Ngastina ingkang miturut pangandikane para pepunden kabeh yen to Ngastina kuwi sak nyatane hak ing para pepunden kuwi ing Pandhawa. Lah iki mau anak-anak Pandhawa kuwi padha gawe geger ana ing negara Ngastina. Mula aku nyuwun pangapura ya wa Punta. Wa Ireng aku nyuwun pangapura. Bapa Werkudara aku njaluk pangapura ya Bapa. Bapak Maratuwa ya pamanku. Rama Janaka aku nyuwun pangapura. Pak Cilik aku njaluk pangapura. Piye to iki? Kok do meneng wae iki? Kok do ra wangsulan iki piye to? Kok do meneng wae iki? Wis luweh lho. Iki sing baku aku wis ora kainan. Gene kono do paring pangapura karo aku ya syukur. Kuwi sing tak karepke. Ning nek upadane do ora maringi pangapura ya wis ora apa-apa. Tekate goleki Widyanto gek ndidit. Kacarita rikala semana pelajari Raden Gatotkaca ingkang kepareng anggendhong kunarpanipun Gondo Asmara kaanggep yen to menika kengrayi Raden Abimanyu kagiat padha sakala. Gatotkaca ingkang sowan Kaka Prabu monggo tumuli dipun dangu lajeng menika sinten Gatotkaca Kulawa. Lah kok kowe sowan ana ngarsane Panwa utawa Yayi Punta sak kadang kok nggawa kuwanda bebagus ki sapa? Aduh, cadung Dedukawa. Menapa menika Dede Kang Putra Abimanyu? Lho ya dudu to ya. Oh, anakku nggih. Janaka, kula arep ngopo kowe? Ih, menika pun Abimanyu. Wah, kowe iki jan. Lah wong karo anake dhewe kok pangkling. Coba tamatno. Nek Abimanyu kuwi nggon andeng-andeng apa nggon lambene kuwi ana andeng-andenge.
ning coba matno kuwi ora ana to wong karo anake dhewe kok pangkling. Aduh, lajeng menika sinten Koko Prabu? Menika Didi Abimanyu kok dudu. Coba waspadakno to. Garukaca Kulawa. Apa sababe? Iri kula semanten kula klentak-klentu kalian para pepundhen kula ing Astina. Dumugi ing Datawa Prabu Duryudana anilaraken negari Astina. Lajahipun wonten ing Sukalima dumadakan klentak-klentu mboten nginten bilih negari Astina menika ngurung jago wiring kuning. Ingkang dosa langkung digdaya sekti mandraguna wekasan klentak-klentunipun ingkang putra Mahanani peteng dedet lelimengan kadya bangun kasaputing lebu para dipun saged ngawuningali gelaring peperangan. Lajeng kula manggihaken kula kinten menika pun Abimanyu namung biyen to menika sanes dimangaken dhateng Wa Prabu Kresna sinayang mangklung mangrup mining cakra baskara kumitiraning asta mangelingana duk winejang winete sang Padmana kacarita rikala semana sumengko penggalipun sang nata Ndrawati muli samangke saged tumuli antuk kali damar kedadosan ingkang dumadi wusana angungkulaken wujuding Sekar Wijaya Kusuma Noyanayuh Baskara Titimangsa sang Bagus ingkang estunipun Raden Ganda asmara nulya glegah kadya wingi-wuni kagiat inggih sami mulat bocah bagus ngaku sapa kang dadi aranmu? Inggih kula pun Bondo Asmara. Kowe bocah saka ngendi? Inggih kula putranipun Ibu Jimambang putunipun Eyang Begawan Wilawuk. Lho sabab apa kok dadi tumekaning laris enggo kowe dikanthi marang putra Gatotkaca sowan ana ing negara Ngamarta banjur pinaringan usada pancen durung tekan titi mangsane apa kedadian ingkang mahanani dumadi ning kahananmu kaya mangkono inggih estunipun rikala semanten menika kula mundi dawuh saking Kanjeng Ibu Jimambang estunipun kula kepengin sanget mangertosi sinten ingkang minangka ngukir jiwa raga kula lan minangka dadi lantaraning tumuwuh Ibu ngendikaken bilih kula kedah manggi satriya
ingkang nami Raden Permadi. Iya. Ingkang salajengipun ugi kepengin sanget mangertosi kawontenanipun lisah jayeng katon ingkang tatkala semanten dipun titipaken dhateng Raden Permadi. Sabanjure lajeng kula kalian Kang Mas Gondo Werdaya sowan wonten ing Sukalima dipun ngendikaken bilih Raden Permadi injih Bathara Durna menapa injih Pendhita Durna. Lajeng kula klenta-klentuk kalian Kang Mas Gondo amargi kula rumaos maiden kalian kersanipun Kang Mas kula lajeng mboten enget dhateng Purwadusina. Weh ladalah Janaka kula Koko Prabu kula anakmu wis mene gedene. Kula mboten ngrumat sok tuku mie ayam kok dadi lali. Iki anakmu Didi. Lah kepiye to? Kowe tau ana ing pertapan Pring Cendani? Inggih. Kowe tau tresna karo sing jenengane Jimambang, putrane Sang Tapa Begawan Wilawa. Iya ora? Rikala babat Wanamarta. Oh nggih, Ding. Nggih, Ding ora. Ning kula dereng pitados mboten nginten kalamunta yoga kula sampun semanten agengipun. Kula saged nampi dhateng anak kula lan saged ngakeni minangka dados putranipun ingkang rayi nanging kedah ngatonaken dharma bekti. Kula nembe pitados. Oh, banjur kepiye? Gondo asmara. Inggih kula kantun nderek sinuwun rikala semanten Kakang Mas Gondo Werdaya ingkang taksih sesarengan dhateng Sang Tapa Begawan Durna. Lah wis to perkara iki tak bodhoke marang kowe diakoni marang si Arjuna ya kuwi si Permadi nanging kudu bisa ngrampungi perkara iki mangsa bara kadhawuh sendika Kanda. Seno wah diteng kakangku apa aja ditegake ayo dimemanuki apa saknyatane ingkang dumadi ana ing wongkon ing Sukalima. Yo tak deng Janaka melu pun Kakang. Inggih Koko Prabu Yayi ingkang raka nyuwun pamit Yayi mugi pepeteng menika enggal tumuli antuk kali daman nyumanggaken Koko Prabu.
yening cah nitaloga katilangit mambang topas wulan pamaneka lintang daya kusuma yuwana sumawur Mambang kowe iki suwe-suwe tak sawang-sawang kok saya kuru saya kuru kok tak embake kok awakmu le gepeng kaya tusri kuwi jane mikir apa mikir impen meneh apa ora bopo aku ki ora mikir impen kok. Lah ngopo kok kuru nganti kaya kurang mangan ngisin-isinake wong wulu wektu ing pring cendani kene iki ora bakal kurang tumrap tok nggo mangan. Nek susah yuk susah apa umpamane to kowe kurang nggonmu mbogo iki jane apa sing tok pikir. Pun matur mawon. Nek cara kula bloko mawon kok. Ndhe utang pira yuk borke apa aku ora ndhe utang kok tantri goroh wong kok jocok seneng goroh gruwah jane ngene ya bapa rikala semana Gandawardaya lan Asmara kirak nyuwun pamit bakal goleki Sudirmane utawa bapakne mergo kepengin mangerteni lan swita sapa to sing lantarake tumuwuh sapa to ingkang ngukir jiwa ragane iya karo kepengin ngerti wujuding lenga jayeng katon kagungane bapa ingkang tatkala semana di caosake marang Raden Permadi kelingan ora bapa njur do pamit goleki bapakne kaya nganti wong tuwa ki ora apal ngopo kok ngapa-ngop aja do kesusu gliak-gliak tur temonjo niate wis awake dhewe iki pejuang seni ya nok iya bapa ning ya aja padang-padang ya ora wis to percaya aku mengko kuwi sinden-sinden kuwi do diterke ning aja bonceng Widianto yang esuk-esuk ngene iki malah gawat aku ki jane ngerti kowe sing sak nyatane kowe iki apa kangen karo Permadi njur anak sing tok nggo pawadan Pandhita Karya Wangsit medar nang ilmu kang sanyata mengkuliring kasarjanan kacarita rikala semana samya imbal wacana kocapa ingkang cumlorot saking Dirgantara curiga kagunganipun sang Begawan Wilawuk kagiat sang tapa dupi mulat pusaka ingkang kanthi kalepetan wujuding ludila
Apa bapa? Iki pusaka sing tak kanthekake marang putuku. Lah kok tumiba? Aduh, lah kok kebakete. Lu ngandel apa ora? Iki cetha nek si Permadi kuwi ora ngakoni, Nok. Ayo bareng njaluk mati saka Raden Permadi. Putuku sing banget tak tresnani lah kok bali-bali pusakane tok wae kelepetan getih. Raden, sampean kok mentolo karo anak sampean dhewe. Loh, lah kae kok malah ana manuk tetarungan. Loh, putuku do kerengan ngopo kae? putuku do kerengan. Putuku do kerengan ki njur wolak-walik ing lelakon ki kepiye? Aja do kaya ngono kuwi ya, Ngger.
Njur sing do gawe rebutan wae apa perkarane? Njur aku tak takon. Pusaka kok dadi bali kontal ana ing pertapan Pring Cendani? Mongko kebak getih. Kebak ge. Njur kowe kuwi do ndek perkara apa? Nek rebutan bocah wadon sesuk tak goleke, nek mengko sing padha intan akeh. Ya, kowe ya ngono. Aja meneh ya. Aja do kok ngono ki ngisen-isenke wong tuwa. Ngisen-isenke. Nyuwun lek diwalik slendro mawon. Niki putu kula niki nek ora tak slendrokake niki mangke mido. Kuwanen. Sing nggawe perkara apa? Inggih. Estunipun rikala semanten kula kepengin madosi lisah jayeng kataning sampun eyang paringaken dhateng Raden Permadi. Nanging estunipun kula menika nampi dura sembodo saking Pandhita Duna. Lajeng kula tegel dhateng adi kula pun Gondo asmara wekasan estunipun curiga menika kenging lidharanipun adi kula Gondo Werdaya. Lah rak tenan. Wis kuwi ora prayoga. Wis saiki gandeng wis cetha. Wis cetha kaya mangkono. Galuh, ibumu kae terus dicandak karo Permadi njur dijak bali ning Madukara. Wah, pancen. Kae kok ana rebab larase pelok. Mbok nggatekake sithik trembelane. Sapa sing ngangkek-ngangkek kae? Mengko angger kurang ajar tak entebi ora. Anglir bawaning kang sinung wadi gawe gelar gandeng rikala semana ana wong kang gawe tegese utang wirang nyaur wirang, utang loro nyaur loro. Gawe gegering kahanan pusaka iki tamakna kang kinarya samudana iki keris njaluk wrangka. Wis mangsa bodho tampanana.
dadi kowe ndelik keparat aja takon dosa utang loro nyaur loro utang wirang nyaur wirang lakon mati dhewe aku gondok bleguduk manyar-manyar. Nek wis do kesel alon-alon wae. Mengko rak tekan. Gandawardaya wis ana ngarepanku, mongko kok kaya-kaya antuk gawe iso ketemu, ilan iso mateni si Janaka. Inji. Kula saged kepeng napa saged pinanggih kalian Raden Janaka. Namung nuwun sewu estunipun panjenengan menika Duru Sembada. Wong goroh kuwi njalukane wah! Pangapunten, Ger. Mboten nginten angger kula badhe ngrekadaya supados para Pandhawa pejah tumpes keles. Jebul kawontenanipun malah saged dipun sebat dados bumerang. Pangangkah kula badhe nyeraken mengsaipun anak Prabu malah kepara kula ingkang nandhangi sakit, Ger. Prayoginipun panjenengan tumuli nyuwun pambiyantu dhateng ingkang rayi. Ya anak kula murid pun Werkudara, Ger, monggo Ger. Klambimu kok jambon. Paman Duna nangis ngematke klambi barang. Dimas Werkudara pun kakang njaluk pengayoman Dimas. Padang Ngastina duwekmu iki ana sing rekadaya. Wah, Duryudana kakangku rasa gawe pawadan. Kowe cuwanda oleh Sukalima, aku luwih ngerti perkara iki. Sing baku Duryudana kakangku yen to mung bakal gawe wirange rut apa Werkudara sakadeng. Wah, tak jangkah dina iki. Aduh, Dimas Werkudara pun kakang durung bakal ngadepake.
yen ora gelem madhepake karo Bratasena bali yo tak bali. Werkudara Koko Prabu Duryudana tok gawe wirang. Aja sembrono Dara.